Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajibu lan ora wajib apa attaba'udu ngedoi min najisin saking najis fima in kasirin ing dalem banyu kang akeh walau bala lan lamun nguyu sapa wong fil bahri ing dalem segara masalan kelawan umpamane fartafaat moko munggah minhu saking bahar apa rahwatun bui faya moko utawi rahwa iku najisatun najis intaha koko lamun nyoto annaha apa sak temene rahwa min ainin najasati saking kahanane najasa au minal mutaghayyiri utawa saking kang uwah ahadu au sofi apa salah siji pira-pira sifate banyu biha sebab najasa wa illa lan namun ora fala moko ora najis. Walau tulihat dan namun uncalake fihi ing dalam segara apa bakrotun telek atos fawaqat maka nuli tumiba min ajli torhi saking arahi uncalan petrotun apa cipratan ala syai'in ing atase suci lam tunajisu maka ora dadiake najis apa kotroh ing syai' wayan jusu lan najis apa qalilul ma'i Wayan jusulan najis apa qalilul ma'i setike banyu wawa utawi qalilul ma iku ma banyu kulatani kang kurang rong kula haisu sekirane andinggon lam yakun ora ono apa ma dunal kulataini waridan iku tumeka biwusuli najisin sebab tumekane najis ilahi maring banyu yura kang bisa ditingali apa najis bil basari kelawan peningal al mu'tadili kang sedengan atau biasa oiri makfuwin kang ora den ngapura anhu saking najis filma ing dalam banyu walau makfuan dan senajan den ngapura anhu apa najis fis sholati ing dalam sholat kakhairihi kaya liyane banyu min rodbin nyotoni saking kang teles wa ma'in lan kang cuir wa in kasro lan senajan akeh apa khairu la biwusuli ora najis apa qalilul ma'i wa ghairi minal ma'i'ah maitatin sebab tetemunan batang ladama kang ora ono getih li jinsihi iku mujud kedue jenise maitah li jinsiha iku mujud kedue jenise maitah syailun kang mili inda syakin ing dalam nelikane besete anggota inda syaki udwin ing dalam nalikani besete anggota minha saking maita kaakrobin koyo kalajengking wawazain lan cecek illa kejaba intahoyaro lamun berubah apa ma barang aswa badu kang ngenani apa ma asobadu kang ngenani apa maitahu ing ma walau yasiron lan senajan berubah iku sithik fahina idin mongko nalikane berubah sebab maitah yang justru mongko dadi najis apa ma la syarotane ora kaya kepiting wadifdain lan kodok kaya justru mongko najis apa ma bihima sebab syarotan lan difda khilafan kelawan nulayani lijam in marang golongan wala bimaitatin lan ora najis sebab tetemunan batang kana
kang ono nasyuha apa timbule maitah minal ma'i saking banyu kal alaqi kaya lintah walau turiya lamun diuncalaken fihi dalam banyu apa matatun batang min zalika saking mengkono al-mazkur minal maitah najusa moko najis apa banyu wa ingkana lan senajan ono sapa wong atau liu nguncalaken ghaira mukallifin iku ora mukallaf wala asar lan ora ono labet iku maujud litorhi hayyin krana nguncalan hayawan kang urip mutlakon hali mutlak. Artinya wala yajibut tabaudu min najisin fi ma'in kasirin walau bala fil bahri masalan fartafat murahwatun fayya najisatun in tahaqqaqa anha min aini najasati au minal mutahayyir ahdu au sofihi biha wa illa fala walau turihat fi ba'ratin faqat min ajli tarhi qatratun ala syai'in lam tunajishu. Tidak diharuskan menjauhi najis di air banyak. Jika seseorang kencing di laut, lalu ada buih yang memercik dan yakin bahwa buih yang memercik itu terjadi dari kencing atau dari air yang berubah sifatnya karena kencing, maka air itu najis. Jika tidak demikian, maka buih itu bukan air najis. Jika kotoran binatang yang sudah kering dilemparkan ke laut, lalu air setetes mengenai sesuatu, maka sesuatu itu tidak najis. Wa yanjusu qalilul ma'i wa huwa madunal kullataini. Haitsulam yakun walidan biwusuli najasin ilaihi yura bil basari mu'tadili ghairi ma'fuin anhu fil ma'i walau ma'fuan anhu fis sholati ghairi min ratbin wa ma'in wa in katsura. Air sedikit, yaitu air yang tidak ada dua kolah, itu menjadi najis karena bertemu dengan najis yang kelihatan mata dengan mata umum. Kalau air itu tidak dituangkan dan najis itu tidak dimaafkan untuk urusan sholat, demikian juga benda yang basah dan benda cair selain air meskipun banyak. La biusuli maitatin la damun li jinsihi sa'ilun 'inda syakki udwi minha ka'aqrabi wa wazza'i illa in taghayyara ma asabat wala yasiran fahina idzin yanjusu la saratanun wa dhifda'un fayanjusu bima khilafan li jam'i wala bimaitati kana nasyuha minal ma' kal alaqi walau turha fi maitatan min dzalika najusa wa in kana tarihu ghairu mukallafin wala asar li tarhil hayy mutlaqan. Air sedikit tidak najis karena kemasukan najis bangkai yang tidak memiliki darah mengalir ketika anggota badannya disobek, misalnya kalajengking dan cicak, kecuali jika air itu berubah meskipun berubahnya sedikit, mengecualikan bangkai kepiting dan bangkai katak, maka air menjadi najis. Sebagian ulama tidak sependapat dalam hal ini. Air sedikit juga tidak najis karena bangkai yang timbul dari air, misalnya lintah. Namun apabila bangkai hewan di atas sengaja dilemparkan ke dalam air sedikit, maka airnya menjadi najis, meskipun yang melemparnya tidak mukallaf. Jika hewan yang dilemparkan masih hidup, maka tidak berpengaruh apa-apa sama sekali.
Wakhtaro lan milih sapa kasiruna wong akeh min aimmatina saking imam-imam kita mazhaba malikin ing mazhabe Imam Malik anal mas doni banyu layan jusu ora najis apa ma mutlakon hali mutlak ai qalilan au kasiron illa bitaghayyuri kejaba kelawan uwah wal jali utawi banyu kang mili karo kidin iku kaya banyu kang geneng wafil qadimi air sedikit yaitu banyak ulama madhab kita mendukung pendapat Imam Malik bahwa air itu tidak najis secara mutlak kecuali jika berubah. Air yang mengalir itu sama dengan air yang tidak mengalir. Wafil qadimi lan kesebut ing dalem qaul qadim. Layan jusu ora najis apa qalilu sethik banyu kang mili bila taghayyuri kelawan tanpa berubah. Wawa utawi ma fil qadim mazhabu Malikin iku mazhab Imam Malik. Kala ngendika fil majmu' ing dalam kitab majmu' sawaun iku padha kanate ana. An-najas to apa najasa mayatun iku cuwir au jamil to atos wal ma'u utawi banyu alkohol kang sithik inza najasa ing dalem nalikane kena najis apa banyu ya tahuru iku bisa suci apa ma'ul qalil bibulu wihi kala sebab tumukane ma'ul qalil kulata ini ing ron kala walau bimain lan senyajan tumuka kelawan banyu mutanajisin kang kena najis haisula terus kirane kon ora berubah apa banyu bihi kelawan ma wal kasiru mutanajis utawi banyu akeh wal kasiru utawi banyu akeh iku ya dhuru bisa nyuci apa al kasir bisa wali kelawan ilahnya tahyuri awai al kasir binafsihi kelawan awak dewene al kasir au bima utawa kelawan banyu sida kang ditambahi apa ma alaihi ngatas al kasir au bisa utawa dikurangi anhu au bisa utawa dikurangi anhu saking al-kasir wa kana ono al-baki apa kang isih keri iku fi kasiron iku akeh wa kana lan ono apa al-baki apa kang isih keri iku kasiron akeh. Pendapat Qadim Syafi'i mengatakan bahwa air sedikit tidak najis kecuali jika berubah. Inilah madhab Malik. Nawawi berkata dalam Majmu', baik najis itu cair atau padat, air sedikit yang sedikit itu menjadi suci karena mencapai 2 kolah. Meskipun ditambah dengan air yang terkena najis tidak berubah. Air banyak yang najis itu menjadi suci karena perubahannya hilang, baik hilang dengan sendirinya atau karena ditambah air atau karena dikurangi dan sisanya masih banyak. Wasaniha utawi kaping pindhone syurutul wudu iku jaryu ma'in ala udwin iku lumakuni banyu ala udwin ing atase anggota masul kang den basuh fala yakfi moko ora cukup ayam masa apa yen to gepuk ing basuh anggota alma'u apa banyu bila carayani kelawan tompo mili lianahu kronos tuni masula yusama ikora arani apa mas waslan ing basuh. Syarat wudhu yang kedua, air mengalir pada anggota badan yang dibasuh tidak sah wudhu jika air itu hanya menyentuh tanpa mengalir, sebab itu tidak disebut membasuh. Wasalisuha utawi kaping teluni syurutul wudhu
alla yakuna iku yen to ora ono alaihi ngatasi anggota ay alal uti tegese ngatasi anggota mughayyiron apa kang nguwahi lima maring banyu taghayyuron kelawan berubah waron kang bayani kaza faron kaya zafaron bauson dalin lan kayu cendana khilafan kelawan nulayani jam'in marang golongan. Syarat wudhu ketiga, pada anggota badan wudhu tidak ada sesuatu yang merubah air dengan perubahan yang bermasalah, misalnya zafaron dan kayu sondal. Sebagian ulama tidak sependapat dalam hal ini. Warabi'uha lan utawi kaping papate syurutu shalah Allah yakuna iku yen to ora ana alat udwi ing atase anggota apa hailun kang perkara kang ngalangi bainal mahsuli ing dalam antarane perkara kang dibasuh wal ma'i lan banyu kon kanurotin kaya gamping wasyama'in lan lilin waduhnin lan lenga jamidin kang atos wa aini hibrin lan kahanane mangsi wahina in lan pacar bi khilafi duhnin kelawan ulayani lenga jarin kang cair ay mayin tegese cair wa in lam yusbit lan senajan ora tetep apa alma banyu alaihi ngatasil maksul wasa hibrin lan ulayani lapete mangsi wahinain lan pacar. Syarat wudhu yang keempat, tidak ada penghalang antara air dan anggota badan yang dibasuh, misalnya bedak, lilin, minyak yang memadat, tinta dan inai. Lain halnya minyak cair, meskipun air tidak bisa diam di atasnya, demikian juga bekas tinta dan inai sebagai dikatakan banyak ulama. Wakaza lan semu wakana lan kaya mungkin ini ada mulhail syarul dan syaratakan alama ing atase barang jasa makan tetep bihi kelawan ma kasiruna sapa ngake Allah yakuna apa yen ora ana wa syakhun apa kotoran tahta dufrin kang ing dalem ngisori kuku yang nawi iku bisa nyegah apa wasyah usulal mai ing tumukane banyu lima maring barang tak tau ing dalem sak ngisori kuku hilafan kelawan ulayani lijam in maring golongan iku setengah minhum saking iku setengah saking jamun al-Ghazali utawi Imam Ghazali wa Zarkashi lan Imam Zarkashi wa ghairu ma lan yani Imam Ghazali lan Zarkashi wa taulu lan padha dawake sapa golongan fitar ji ing dalam narjiake kaul wasyarahu lan padha neraken sapa golongan bil musamahati kelawan den ngapura ama saking barang tahtaha kang manggon sak isore anfar minal wasai saking kotoran duna nahwil ajini ora umpamane adonan roti. Wa syarul azra'i lan uwe isyarat sapa Imam Azra'i wa khairul lan liyani Imam Azra'i ila wa fi maqalati maring apese dawuhe golongan waqat sora lan menjelaskan sapa Azra'i fititimati ing dalam kitab titima wa iriha lan liyani titima bima kelawan barang firawati ing dalam kitab rawdah wa iriha lan liyani rawdah min adamin musamati saking ora onone di ngapura bisain kelawan suci mimma saking barang tahta kang menggon sak misore adfar
haisu sekirane andine nggon mana nyegah apa syai usulal mai ing tumekane banyu bimahallihi ing dalam panggonan syai wa aftalan aifat al baqai sapa imam baqai fi wasyihin ing dalam kotoran hasyala apa kang hasil apa wasyi min gobarin saking bleduk bianau kelawan stuni wasya biamnau ku bisa nyegah syihatal wudu ing sai wudu Bihla fima kelawan nulayani para nasya kang timbul apa mak min badani saking awake wong wawa utawi mana syaul al-araku iku al-araku keringat al-mutajam itu kang atos wa jazama lan netepaken sapa al-zabiri bihi kelawan hilaf fil anwar ing dalam kitab anwar. Sebagian ditegaskan banyak ulama diisyaratkan juga tidak ada kotoran di bawah kuku yang menghalangi air sampai ke kulit di bawahnya. Namun sebagian ulama berbeda pendapat. Di antara mereka adalah Imam Ghazali dan Sarkasi serta lainnya. Mereka panjang lebar merajikan pendapat sebaliknya dan menjelaskan bahwa kotoran di bawah kuku itu dimaafkan asal bukan adonan roti. Azra'i dan lainnya mengisyaratkan bahwa pendapat mereka itu lemah. Mutawali dan Lam Tatimah dan ulama lain dalam kitab lainnya menjelaskan isi kitab Raudhah dan lainnya, yakni tidak dimaafkan kotoran di bawah kuku apabila mencegah sampainya air. Baghawi berfatwa tentang kotoran yang terjadi dari debu bahwa hal itu menghalangi sahnya wudu, berbeda dengan kotoran yang timbul dari badan langsung yaitu keringat yang memadat. Hal ini ditegaskan Yusuf Al-Ardabili dalam Anwar. Wa khamisuha wa khamisu tawi kaping 5 furudus shalah iku dukhul waqtin mancing waktu lidaimi hadasin tumrape wong kang langgeng hadase kasalisin kaya wong kang beser mustahadatin wong kang istihadah wa isyarat lan syarataken lahu kedue daimul hadas aidon kelawan maneh donu apa nyono duhulihi mancing waktu falai tau moko ora kena wudu sapa daimul hadas kalau mutayammimi kaya wong kang tayammum li fardhin krana salat fardhu au nafil utawa salat sunah muaqqatin kang den waktu qabla waqti filihi ing dalam sadurunge waktu nglakoni fardhu au nafil wali sholati janazatin lan krana salat janazah qabla husli ing dalam sadurunge diadusi wa tahiyatin lan kanggo salat tahiyatul masjid qabla duhulil masjid ing dalam sadurunge mancing masjid rawatib lan krana salat rawatib al mutakhirati kang den akhirake qabla fi'lil fardhi ing dalam sadurunge nglakoni salat fardhu walaziman lan tetep utawa wajib wudu ani apa wudu loro au tayammumani utawa tayammum loro ala khatibin ing atas wong kang khutbah daimil hadasi kang langgeng hadase ahaduhuma utawi salah siji wudu latainin lit khutbataini krana khutbah loro wal akharu utawi kang wanehi kang dilakoni ba'duhuma sawise khutbataini di salat Jumat krana salat Jumat wa yakfi lan cukup wahidun apa suci minal wudu wa tayammum lahuma kanggo khutbataini salatul Jum'ah li ghairihi kedue yani daimul hadas
Wajib lan wajib alaihi ngatasi daimul hadas al wudu apa wudu likulli fardhi kanggo saben-saben fardu kata tayamum kazalan iku kaya mengkono-mengkono wujube wudu wa kaza ghuslul farji lan wa kaza lan kaya iku mengkono-mengkono wujubul wudu ghuslul farji utawi basuh farji wa idalul qutnati lan wajib ganti kapas allati kang tetep bifamihi ing dalem cangkeme farji wal iswabati lan ganti lebet wa in lam tazal lan sejenis ora ngalih apa iswabah an maudhi'iha saking panggonane iswabah. Syarat wudu yang kelima, masnya waktu sholat. Bagi orang yang selalu hadas, misalnya beser dan wanita istihadah, orang yang demikian disyaratkan memperkirakan bahwa waktu sholat telah masuk. Maka pemilik hadas tetap tidak sah melakukan wudhu untuk sholat fardu atau sunnah sebelum tiba waktu melakukannya, seperti orang yang tayamum untuk sholat fardu atau sunnah yang tertentu waktunya sebelum tiba waktu pengerjaannya. Untuk sholat jenazah sebelum jenazah dimandikan, untuk tahiyat masjid sebelum masuk masjid, untuk sholat sunnah rawatib ba'diyah sebelum melakukan sholat fardu. Khotib yang selalu hadas harus melakukan 2 wudhu atau 2 tayamum. Yang pertama untuk khutbah dan yang kedua untuk sholat Jum'ah. Untuk orang yang tidak selalu hadas cukup sekali saja untuk kedua hal tersebut. Orang yang selalu hadas juga diharuskan berwudhu untuk setiap sholat fardu sebagaimana orang tayamum. Demikian juga diharuskan membasuh kemaluan dan mengganti kapas yang ada di mulut kemaluan serta mengganti tali meskipun belum lepas dari tempatnya. Wala nahwi salisin lan ingatasi sepadani beser mubadaratun opo aki-aki bisolati kelawan nglakoni salat walau akhra lamun ngailaken sapa nahwi salisi limaslatia krana maslahati salat kan tidore kaya ngenteni jamaah au jum'atin utawa ngenteni salat Jumat wa in ukhra lamun senajan diakhiri apa jamaah an awalil waktu saking kawitane waktu ahli waktu saking ahli waktu wa kazihabin lan kaya lunga ila masjidin maring masjid lam yahurrahu moko ora bayani apa takhiru ing nahwi salisin. Syarat orang seperti orang beser selalu kencing harus segera melakukan sholat. Jika dia mengakhirkan sholat karena kepentingan sholat, misalnya menantikan jamaah atau Jum'ah meskipun diakhirkan dari awal waktu atau pergi ke masjid, maka tidak masalah. Wallahu a'lam bishawab.